Tur, iki aku lagi gambarno tentang wong Jawa, ya wong Jawa sing gawe sorban. Wong Jawa gawe sorban. Kondisine pas kecolok kembang irunge. Wagen ngono. Wagen Lah irunge ngene kecolok iki. Lah iki kecolok kembang. Gak iki maksudnya ngerti dhewe lah. Ya apa maksudnya? Sampeyan mesti paham kan. Lagi wong Jawa gawe sorban terus irunge kecolok kembang. Kembang itu lah makna tak sih kembang itu lah wong Jawa yo. Iku digawe kaya ritual, misale kaya indah-indahan, misale digawe kaya wis macam-macam lah. Tapi maksudku yo gak se ekstrim itu, cuman gambarnya gambarnya kayak ngene iki jen. Ya sekarang dulu iki gambarnya iki teko apa digital, soalnya aku kita ngene teko aplikasi digital. Gue di aplikasi nalakune Canvas. Oke, kamu naik dulur. Mudah-mudahan ini menjadi pencerahan, mudah-mudahan ini menjadi apa yang bahan pemikiran. Kamu naik, thank you.